Upaminipun piantun ingkang lairipun selosopon nggih tanipun ai bahasa tatekan nggih selosopon tapi gosopon nira gosopon ha menika pon menika panyorot ing dina nggih lah piantun keng kagungan menika angka pon menika kala wau biasanipun nyorot selalu mengawasi anu orangnya pasti cemburuan gitu dikate nuwun sewu sik ketake nuwun sewu lho Pak niki diantara ibu-ibu sing tak mek ora tau kasih dinopon niki wong ketake anger bojone nganti-nganti ditotke soalnya gitu wis kita kon liyane takon liyane oh jeje kok dinopon nduk engko sik umpama nika wau tak pon seloso pon upamane nek umpame rebo wage apa piye ngono carane nggih rebone pira rebo nggih ta rebu wage wage kalau mau saben kesebatakan kan wahanane geni orang-orang yang kelahiran wage pasti temperamen tinggi temperamen tinggi mudah tersulut anunya emosinya ngaten ajeng mangke wonten mriki wonten kliwon kliwon itu ora wonten tengah menika kliwon nggih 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 menika karakteripun air oh kliwon kalian legi air, itu karakter air. Jadi orang-orang yang kelahiran legi, kliwon, kliwon, legi, nah mesti biasanya pun lembut puteran pun kata. Oh, mandi seneng keceh ngoten. Mulane mbokku anake 8, Pak. Sampeyan yo ngerti. Mbokku kuwi kok tak takoni pokoke. Kuwi mulai rasa tak takoni kuwi mesti legi ora kliwon aku ngono. Nggih, pun. Oke, Pak. Nanti iku nang Jawa. Tapi kan apa nggih, Pak? Meleset karo bener kata bener nggih Pak nggih. Berarti piantun biyen miko bisa dibilang ngalalai cara komputer Pentium 8. Nggih. Oh, Bapak enggak rumiyen. Aku tak nyanyi sik bojo. Ket mau urung nyanyi kula diarep para pemirsa nggih. Monggo tekon kira-kira muga-muga kowe kliwon. Lah kepiye to kliwon kliwon? Ben bayen terus sesuk ya bukane. Oke, tak sugilaken kagem Pak Anung. Luar biasa ilmiah. Tepuk tangan dong buat tamu kita pemirsa nggih. Ya kanca-kanca monggo. Penatrakan musiknya yo spesial buat pemirsa setia Pendopo Kang Tejo Indonesia. Tak kirim lagune nggo kanca-kanca operator atmosfer dan kawan-kawan dari lighting juga terima kasih kawan-kawanku Indonesia asik untuk semuanya saat ini dimanapun Anda berada kita goyang lagi tarik lagi. Saben wayah ling serewengi mripat iki ora bisa turu tansah kelingan sliramu wong ayu kang dadi pepujanku I'm not afraid to die.
Ini iki jane pengen banget luweh dawa ngobrolnya to. Iki sing praktis wae. Yeah. Dinten ingkang sae kagem miwiti menapa kemawon menika dinten menapa? Nggih. Oh, ngaten. Miwiti ngopo wae wis, miwiti ngopo wae. Nggih. Sampeyan iki anu lho, tetanda kutipe nggo miwiti sesuatu yang baik ya, Pak ya tentunya. Itu apa Pak? Dina apa Pak? Mbok menawa nek aku arep nglimpekke bojoku barang iki kira-kira dina apa? Mesti ditiru karo Pak Heri. Menika dinten ingkang dipun wastani dinten menapa sae kagem jantun Jawi menika wonten ing dinten Rebo Legi. Lho Joti Mirengke saudara-saudara, miwiti apa wae kuwi sing apik dinane Rebo Legi. Oh. Nggih, Rebo Legi. Menika kan dintenipun awal. Nggih. Awal menika wonten ing dinten Rebo Legi. Nggih, niki pengibar kula takon Rebo kluwon mbok miwiti apik ora, Pak? Rebo Kliwon itu wonten ya miwiti kagem menapa rumiyin. Nyen sewu, wekdalipun niku hitungane dos pundi Pak? Rebo Legi menika isuk apa? Jam pira apa piye gitu? Oh, wonten. Menika wonten hitungan wonten detik, menit, nggih, jam niku wonten hitunganipun. Bila basane sampun tekan sel menika detik menika pira menika basanipun Jawi ing tulen. Oh, nggih, nggih, nggih. Basa tekan menika. Menit menika kundo. Kundo jam menika karasuk nggih dina menika srengat srengat
Sasi. Sasi menawi koso. Menawi taun toso. Toso. Abad koto. Koto. Dadi menawi sampun pinten koto, sampun pinten abad ngaten. Nggih, ngaten. Menawi taun sak menika menika koso sawara koto 641. Ha menika toto totoko 19. Nah, taunipun sampun saged menika lampahing abad menika sampun saged kawaos. Oke. Mila wonten gerhana matahari nggih perhitungan Jawa itu. Nggih. Satu abad adalah 351 tahun. Tahun nggih. Nah, menika perputaranipun gerhana matahari kalau wingi menika. Menika hitungan niku. Setunggal abad, satu abad. Itu bisa terjadi lagi mungkin satu abad ke depan ya. Ke depan. Sanya ndak. Nah, isinipun abad menika. Nggih. Isinipun abad menika sampun dipun anu kalian Jayabaya. Sampun diramalkan setiap perjalanan bangsa kita itu akan mengalami itu nggih. Ngomong-ngomong Jayabaya, Pak Teguh mana? Pak Teguh, kapan-kapan beliau diawakan lagi bahas tentang anu Pak Jayabaya ya Pak. Nggih. Malah medeni nek awak dhewe ngerti kuwi. Ora apa-apa, iki lho kan kaya kabeh pirsa. Ramalan Jayabaya selama ini kita tuh denger nama tuh tentang bahasa Jayabaya tapi jetelnya kepikiran kan mboten ngerti. Kapan-kapan ramal nggih. Monggo. Iki waktu nama bahasa nggih. Jadi mohon maaf pemirsa, kita tunggu nggih kapan-kapan di paket berikutnya masih bersama Pak Anung Priyono. Bukan berarti tidak ada bintang tamu yang lain, tapi memang kita berharap lengon cai Jawa ini awake dhewe ben kabeh dua perso. Yang penting sehat nggih Pak Anung nggih. Sesuk awake dhewe bahas aksara Jawa terus karo bahas apa kemau? Jaya Jayabaya ya. Nggih. Ayo dieling-eling dina nggo miwiti apa wae sing becik dina Rebo lagi. Nggih, monggo. Arep ngopo-ngopo ya pokoke dieling-eling Rebo lagi. Nggih. Muga-muga engko asile dadine apik nggih. Bisa ben wae.